Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan setya mituhu ing ngarsa dalem Gusti lan ngetingalake jejering murid-murid dalem Gusti. Mirungganipun wonten ing situasi-situasi kawontenan sing kekes miris, sing adamel melang-melang. Awit kadangkala wonten ing lampahing gesang menika awake dhewe ya sok-sok ngalami lan ngadepi maneka warni perkara, mirungganipun bencana, perang lan sapanunggalane. Ing mangsa jawah menika wonten ing media sosial, wonten ing TV, informasi menggaing bencana tasih wonten, mbuh kuwi banjir, tanah longsor lan liya-liyane. Menika perkawis sing boten saged kula panjenengan adepi nanging kedah kula panjenengan hindari. Lan rikala kula panjenengan boten saged menghindar bencana-bencana menika adamel korban. Wonten ing situasi-situasi sing mekaten kados pundi kula panjenengan tetep setya ing ngarsa dalem Gusti, mirungganipun yen dirasa-rasakake anggenipun gesang menika kok prakarane tumpuk undung lir gumanti ora ana larene. Waosan Injil dinten menika tasih lajengaken pangandika dalem Gusti dumateng para murid, kados pundi para murid kaajak supados tetep tekun lan teguh anggenipun pitados ing Gusti Yesus. Wonten ing situasi-situasi sing miris, sing wasumelang, sing adamel melang-melang, kados pundi para murid tetep nggadahi pengajeng-ajeng dumateng Gusti. Awit pengajeng-ajeng menika ingkang dayani anggenipun nglajengaken lampahing gesang. Tiyang nek wis ora duweni pangarep-arep ya anane mung glokro terus pasrah bongkokan tanpa perjuangan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabika kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 21 ayat 2 ngantos dumugi 28. Nalika samono Gusti Yesus ngandikani para murid mangkene, manawa kowe sumurup Yerusalem dikepung ing wadyabala, mangertia yen wis cepak lebure. Wong-wong ing Yudea nuli kudu padha ngungsi menyang pagunungan, sing ana ing jero kutha kudu padha metu, lan sing padha ana ing njaba aja padha mlebu. Jero iku dina-dinaning piwales supaya kaleksanan apa sing wis tinulis. Bilai wanita-wanita sing padha ngandhek lan nusoni ing wektu iku. Awit bakal ana kasangsaran gedhe ing bumi kene lan ana bebendu ing bangsa iki. Saweneng wong bakal tiwas marga landheping pedhang, liyane bakal dadi tawanan lan disebar ing saantarane para bangsa.
Yerusalem bakal dienggo jag-jagan para bangsa nganti kapenuhan wektune para bangsa. Ing srengenge rembulan lan lintang-lintang bakal ana pratandha katon. Lan ing bumi para bangsa bakal tintrim marga saka gumlegering sagara lan alune. Wong-wong bakal kekes miris melang-melang apa sing bakal namani bumi. Awit kekuatan-kekuatan ing langit bakal ngalami owah-owahan. Ing kono putraning manungsa bakal katon rawuh nitih mega ngagem panguwasa lan kamulyan agung. Samangsa kabeh mau wiwit kelakon mulato lan sirahmu tumenga awit panebusanmu wus cepak. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus paring pratandha ngedapi-dapi tumraping para murid ning pratandha menika gegirisi. Ingkang sepisan Yerusalem bakal lebur merga dikepung dening mungsuh. Saengga tiang-tiang ingkang manggen ing Yerusalem kedah ngungsi ing pagunungan. Metu saka kutha Yerusalem dadi pengungsi. Naminipun dadi pengungsi tentu rekaos susah. Lan ingkang wonten ing jaban Yerusalem ampun mlebet kitha. Awit menapa mangkih ndak dadi kurban. Lajeng bakal wonten owah-owahan ing alam, kekuatan-kekuatan alam bakal owah. Umpamane kemawon ing jamane awake dhewe sakmenika nggih srengenge rasane luwih panas tinimbang jaman alit kula minimal. Jaman riyin neng sawah jam 2 awan saka isuk jam 5 apa jam 6 menika tahan kuat. Aning sakmenika jam 7 esuk wis srengenge rasane wis panas banget kaya jam 12 awan. Sanesipun umpamane asring sanget yen arep udan nganggo angin dhisik lan angine ora mung sepoi-sepoi ning angin sing buanter. Agawe apa? Omah bisa rusak, tetanduran pari umpamane ya ambruk, wit-wit padha ngambruk. Aluning sagara ing saperangan papan ombake gedhe, nate ugi kalampah tsunami. Perkawis-perkawis menika boten saged kula panjenengan atasi, sagete mung dihindari. Supados menapa kula panjenengan slamet, nggih mbok menawi ya susah, merga kudu lunga saka papan uripe awake dhewe. Merga kudu kepeksa pindah omah sawetara wektu. Luwih nyambut gawe mbok menawa ya dadi kapiran, kebutuhan-kebutuhan ya dadi kapiran. Ing situasi-situasi menika kadangkala kula panjenengan ya terus takon tinakon, iki kersane Gusti apa? Yen boten saged nemu jawaban sing cespleng, kadangkala ya awake dhewe terus ragu dumateng Gusti. Gusti, kok kula kedah nemahi bencana, kula kedah susah, kula kedah pindah lan sapanunggalane. Gusti Yesus ngajak para murid supados tetep nggadahi pengajeng-ajeng. Mila ing pungkasaning Injil kala wau, Gusti ngendikake bilih putraning manungsa bakal rawuh ngagem panguwasa lan kamulyan agung. Nah menika pratandha bilih panebusan tumraping para murid sing setya bakal cepak. Nah pengajeng-ajeng bilih Gusti tansah asung pitulungan. Gusti rawuh manunggal ana ing kasusahane uripe awake dhewe, menika sing dayani awake dhewe terus tangi saka kasusahan. Mugi-mugi sabda dalem Gusti menika nggih tansah dayani lan nuntun awake dhewe rikala
kula panjenengan nembe ngalami kasisaning gesang. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.